matur panuwun ana kersane Gusti Kang Waduh awet ngrasane ana ngrasane awet apa nanti waktu ini sing diparingi amekan isih diparingi waktu anggone tindake bulan bulan kosong ayo ngono to nek aku krungu jare bakong mati karo bojone apa bener to alah bersih buah kasih padu bojone iki sapa aku asline sing ngono ngomongin bapak karo kok aku wis tuwa wis ora bakal sing ngomong sapa ya ketika iki nek wong ora bakal tuwa aku iki karo bojoku iki tau padu ning perkara bojoku iki lak nuntut to mbokku iki nuntut apa nuntut jaluk dolan nang ndi-ndi kepengine nang mall kepengine nang supermarket kepengine piknik tawaranmu apa nang parang kritis aku iki iso ngendake mbokku carane piye mbokku tak omong lha iki biyen seneng awakku sebabnya apa? Sebabnya jodoh nah yang jodoh itu jodoh itu tidak akan kemana nah itu kalau rasa kemana-mana Bapak bisa dibayar
ben sing kakung ora ngomong direwangi kaya ngono nek sing lanang isih pintu. Ya anak kok rongos sing arep ya sapa. Sampai kalau tak tidak terletak kepada rongos. Oh, artinya ora salah nyawani. Wong nyawani iki wong bae. Bae. Bae, iki nek ngomong daging kok. Ki jero kok. Iya to Pak Gelare diare kula wong iki gawe primbon tetar sekolah. Makno manake makno. Kuwi wong tontonan dari mani to wong wadon kan kelelenge teleng maling elek kok. Ono jeneng wong wadon teleng maling. Tirik ngono kae. Oh, terus nek alise gathuk kuwi nemprok. Wes gathuk alis kene yo gathuk. Nek lambene joble. Waduh tatap sumur. Lha punya berapa? Berapa mane marake kuku. Apa itu tak boleh? Boleh. Nek nonton iki gathuk. Kare. Kuwi ora gare wanita nek ngono. Ora sampe bukan penting artinya wong atine ora ngerti. Loro ati ku digoleke tangga dipatiti. Cilik-cilik. Ana sing jenenge sikile princing. Princing sing kaya cilik kaya medal. Sing akeh-akeh lek sampe dikon ku ndek asli princing. Yo saiki saiki kaya titis karo kaya ngono. Lho, kaya ngono kuwi panjenengane leluhur. Awake dhewe wasak rembug Scorpio kuwi gone awake dhewe iki kuwi ora. Wis kok kuku wis nah. nek waktu sing mripate atine becik iki mripate titikane ngono kae. Atine becik mripate dina pada. Nek mripate kuning atine mesti loro. Mripate titis lho. Lah. Nah, bener tak? Punya bahaya. Repot. Nek mripate ra iso. Kuwi ireng wae atine. Tapi titis Cantiknya wanita atau pada jiwa. Ono wong wedok tembung pun saya pelapis. Kuwi juga diperlukan. Diperlukan. Jadi atine angel. Terus padha kesel. Sing kakung rawuh saka makarya. Ning ulang padang mesem iki kudu dikatonke. Lah kuwi ku yo lapis dheweke. Ning mergo aku kuwi kersa karo bojo. Lah kenapa kan apa? Ora ora boleh. Ora boleh. Kesel. Kok pakai saya lari sak sepake jalan. Piye Pak? Kok piye? Mula wong wedok kuwi sing bangun piye? Lan jelasan ning aku iki lah. Wis mesti benar. Tak tangan cepat cepat. Ora digaweke lesu, digaweke dombe, bojoku. Ngobrolane bojoku lah kok jolke wah tolak tak jolke ditare ditare masih lagu sampeyan. Ulah bagi ya. kula garwa wanita yang baik. Garwa yo Wanita garwa wong sing berat garwa dari nyowo. Silisikan sing itu. Sigar sijine dawa. Sigar apa Sigar sing akung terus sing dawa sing sing sigar sing akung bisa nyigar kuwi kan sigar. Nang pangkon yang gawe susu. Lempon tekan omah yo suasana kantormu aja dicari. Sabar.
lurahan kok sigar lu pernah ngeres. Lo tak kayak streaming. Pergo lagi becek kebutuhan perlu kebaran. Kulit piramida kebutuhan manusia lagi gur ya aktualisasi. Mesti nanya nih. Wong pensiun mesti aktualisasi diri. Mesti ngomong itu bukan. Kumpul baru. Mesti aktualisasi. Ayo ini. Nah, kalau ini Adeo kok ini bola ujian, dok, lah yo kalau ini sedulur-sedulurmu kuwi lanjut rute mau kete, yo baca. Baca dari siapa iki ras aku sing. Ini ra oh, yang pun yo jawab dia ada. Tak kira aku wis. Ya, aku Assalamualaikum.
ingat buat itu tapi tidak penuntutan kayu. Aja turu sore Asno. Neno. Pak. Aja turu sore kaki pagi Lah